Kaya ono. Gong iki cah cilik kok dosane akeh banget. Kamplang mencrat. Ora ngerti iki sapa iki? Sapa ya? Sang Hyang Bathara Wenang. Mulai dhewe cemplung kawah ora apa-apa iki mergo ana iki. Waduh, pemadam kebakaran. Utuh. Kok wewek lambemu lho. Kok karo geni kok kendele ra jamak-jamak ini ora pemadam kebakaran ora ana to. Gong tak omongi lho. Pemadam kok pematang. Pemadam kok kowe tak omongi. Kowe mau iso crita Sang Hyang Bathara Tunggal. Heeh. Ya ta? Heeh. Bathara Tunggal iki sapa? Bapakne Bathara Guru, bapakne Semar, kuwi kambah kakung awake dhewe. Heeh. Lah iki bapakne Bathara Tunggal. Wo. Kakek buyut. Heeh. Ora kakek buyut niki sesembahaning para yai wong-wong dewa Bathara Guru nyembah karo iki. Kok cilik to? Ha wis ben ora. Cah SD kok pintere ra jamak-jamak. Cah SD pinter. Ngapa ya, Trek? Jengkel karo aku. Kowe meneng rasah cerewet, aku tak matur. Oke, anggere nyambung rebut tak sikut cangkemmu kowe. Meneng. Ya, radong meneng ndak engko adek kualat. Ya. Bekti kula Bu Kulun. Iya, Petrus